Adikku diadikku Abimanyu, Abimanyu. Ora nyono kalampun si adi ndhisiki gugurna madyaning palagan. Abimanyu. Nanti kowe ora wujud kunarpa. Kowe ketancepan jepare. Semono akeh. Abimanyu. Rikala semono pun kakang wis prasetya kelawan si Adi. Rikalane si Adi isih timur kuwi isih cilik. Kowe ditinggal kawan Kanjeng Paman Madukara. Rikala semono kowe nangis, kowe rewel. Diutus karo Kanjeng Bibi Wara Sembadra. Aku kon nyusulke kowe goleki Kanjeng Paman Madukara nganti kowe tak jak ngambah dirgantara. Nganti kowe brucut saka gendungan, kowe kerem ana jroning samudra. Nganti pun Kakang Prasetya Bimanyu, yen to si Adi isih urip kowe mukti, aku melu mukti. Yen to Abimanyu kowe temekane pati, aku kudu bela mati. Bimanyu, seksenono prasetyaning pun Kakang bakal bela patimu ya.